Kon laguning lekas lukit solinut tingkit dung kadereng momor memangun manah rahayu ndak sawang iki Bratajaya Narayana apa dene Kakang Udawa iya Kakang Kakrasana anane aku nganti munggah ana ngereng-ngerenging Gunung Jaladara merga Widara Kandhang ketekan wong murang tata golonganing buta kongkonane kangsa dewa ing bakal ngobak-obak banyu bening mula ripalungguhan iki Widara Kandhang ora tentrem Kakang sing ora tentrem ora mung Widara Kandhang nanging malimbar sak jagat Mandura ripalungguhan iki lagi tintrip mula ndak rewangipun Kakang Tapa Bratana pucuk ing Gunung Jaladara pamrih gayuh kanugrahaning Gusti lan antuk panjurungi kadang-kadangku kabeh pun Kakang wis gegem wujude sifat kandel minangka piandel ya kuwi senjata nenggala klawan Alugara menawi mekaten tanpa benten kaliyan ingkang rayi kula pun Narayana Kakang pangestunipun Kakang Kakrasana kula sampun minggah wonten ing Gunung Untarayana lan ngaup pepadanipun guru kula nenggih Resi Padmanaba satemah pinaringan kanugrahan senjata cakra kembang Wijaya Kusuma kaliyan panah Kyai Kesawa lan ndak jaluk kanthi banget Kakrasana kelawan Narayana kang wis antuk pusaka pepethingan ki aja mung kanggo ngungalake dada mungasake diri nanging kudu bisa piguna tumrape bebrayan agung wis cetha pratela Mandura riparungguhan iki yobak-obak kahanane dene wong angkara murka ya kuwi Baswara Kamsa yen nganti kowe mung mangku tangan mung meneng wae gunane apa kowe kabeh do entuk ngilmu lan uga senjata pepethingan kaya ngene Ratu Manja ngungguhi bebrayan aku budal ning alun-alun negara Mandura Sarana Joko milir nyogung alufur kasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang
lan Ugrasena. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawu anak Anggir Baswara Kamsa. Pripun kabare? Nalika Sabta hari yang sampun kepengker kula sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa ing Kraton Mandura. Kula nyuwun dipun wontenaken srana kangge nglipur dhumateng para warga ing Mandura kanthi cara anggelar adu jago. Nanging ingkang dipundu sanes jago bokongan ning jago bombongan dudu ayam lumrah ning jama menungsa mapan wonten ing alun-alun kutha Goro Mandura ripalungguhan menika. Sampun siaga ing diri sawega ing gati jago kula saking Sengkapura menika Paman Patih Surati Mantra. Pundi jago sampeyan? Inggih nggih. Kepareng matur ingkang sowan wonten wingking kula menika jago saking kasepuhan Kraton Mandura. Gagah gedhe dhuwur lare saking pundi menika? Menika lare saking Gunung Saptawarga naminipun Bratasena. Timbang bobot yen tanding kalian Paman Surati Mantra. Gandeng menika totoane nyawa, men gayeng, men gumyak, men regeng, raketang cilik-cilikan kudu ngangge totoan. Nyuwun pangapunten, ngabotoan menika awisan tumrape negara lan agami. Ing atasipun kula kaliyan paduka menika Sentana Praja ing menapa kok paring conto ingkang boten sae tumrapipun sagung para kawula dasih. Menika namung kinarya srana panglipur merga totoane nyawa. Totoane wiwit saka sing cilik-cilikan sak yuta. Inggih menawi setunggal yuta kemawon kula nderek. Bagus. Mosok adine ratu, anake ratu totoan kok mung sak yuta, diunggahke 10 yuta. Dereng napa-napa kok pun minggah men cucuk karo sing do dadi jago. Inggih menawi sedasa yuta mangke kula tanggel jawab mboten badhe ngrepoti Redana saking negari Mandura. Bagus. Diunggahke melih 40 yuta. 40 yuta mangke kula tak nggawa gamelan wayang Dewi sak sindene. Mriki mung kari cawis tenda panggung daharan kemawon. Nggih golek pasaran. Menawi sekawan dosa kula nderek wani antun. Bagus. Diunggahke meneh 100 yuta. Kok minggah terus to nggih. Wani napa mboten adine ratu lho sampean. Mosok kelangan duit 100 kok njur bingung. Nggih menawi 100 yuta kula nderek. Nah, rak ngaten diunggahke 1 miliar. Piye Bratasena totoane semono akeh. Wani yo. Aja wedi sing kendel. Kendel-kendel piye aku rene nggo dhuwit mung 20. Ngono wae tak wenehake si Eka ki mau. Sing tetek aja ngisin-ngisini aja imbas-imbis. Jagone wani botoke nek ra wani nu. Nggih, nderekke mawon, nderekke mawon. 1 triliun. Nderekke mawon. Diunggahke pisan Burmanuk. Tegesipun Burmanuk menika upaminipun kok jago kula Paman Surati Mantra ingkang kalah kula masrahaken Kadipaten Sengkapura menawi perlu kula tambahi gulu kula. Ning koso baline kok nganti jago saking kasepuhan Mandura ingkang kawon Rama Prabu Basudewa kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo. Tegesipun Kraton Mandura dados darbeke Baswara Kamsa. Akyat risang kapirangu rinangkul kinampet kempit dosang reknaning
bawana Sara tiyang batik sak mangke sampun cetha ngengkrenganipun. Adu jago menika namung sandi upaya rekadaya. Anggen paduka badhe njungkeng palengganipun ingkang rama. Mboten perlu kakehan cangap, ora perlu kakehan gunem kali wani apa ora. Menawi mekaten mboten langkung kula ngestakaken dawuh kaliyan sisan damel kula badhe mbuktekaken pangandikanipun para pinter menika taksih dayani menapa mboten. Jarine becik ketitik ala ketara menika tasih kagem napa mboten. Mangbukteke gandeng padha wanine liyane jago mudhun saka panggung. Sabtowarga. Dasar para nyata. Aku tek lagi krungu iki. Sabtowarga ki ngendi? Sabtowarga kuwi Cepaga Ngulon terus. Aku yen duwe kanca nang kono putih gedhe dhuwur. Jenengmu sapa, Le? Panenggak Pandhawa jenengku Bratasena. Bratasena. Ya Werkudara Edyan cah desa jenenge loro. Ya Bimasena. Wah, malah telu. Ya Gandawastratmaja. Wah, Edyan papat. Ya Bilawa 5. Kowe sapa? 6. Bosok kupingmu. Kowe sapa? Warangka ing Kadipaten Sengkapura Surati mantra kang dadi aranku. Yen kowe kena ndak iman, aku ngeman karo gagahmu, ngeman karo gantengmu. Yen kowe wani tetandingan karo Surati mantra ngibarati wedhus prucul ngadepi singa barong. Timun mungsuh duren. Timune kowe durene aku, timun keceblukan duren rasigan rapat tak guroni batangmu. Kowe tanding karo Bratasena tak ngibaratake tomat mungsuh duren. Tomate? Tomate kowe durene aku. Aja kok keceblukan kesinggol wae mencotok nyawamu. Edyan keparat tenan sumbare gah kalah. Bisa ngalahke Suratri mantra padha karo iso ngrajangin. Iso ngalahke Bratasena padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Lambene sumbar ya sumbar aja nyandak malaikat mak prinding githokku. Maju jangkah tebak gangsaran roh hilang nyawamu. Adu jagone diwiwiti ya dikeploki disorai. Jago Mandura sing menang yo. Bratasena sing jaya yo.
Surati mantra mundhar. Sakeme. Muni sing ora ngedhonke wong. Awas. What? Enten napa Sang Adipati Baswara Kangsa? Sampeyan lak Mbah nggih kula ingkang abdi kula pun Kiai Cekok Taruna. Jeneng sampeyan teh apik. Sae. Tegese napa? Cekok Taruna, cekok niku jamu, taruna niku enom. Tegese jamu kula niku sinden nom-nom ngoten niku. Mari ngoten niku. Wong ora urus. Panen ngoten niku. Walid boleh, walid enggak boleh karena sosisnya loyo. Ngopo? Kula pun menehi bondo duit pirang-pirang teng sampeyan. Yen nganti jago kula Paman Surati mantra kalah sampeyan sing kula kethok kulune. Beres. Waton kecekel kali Mbah Cekok Taruna sedaya niku beres. Kula niku dukun kondang kaonang-onang Slindra Sanga. Sampun malih kok namung wong adu jago nuwun sewu. Tiyang sak negari sampun pirsa kondang kula. Wong nyalonke lurah waton kula cekel akeh radadine. Malah dadi niki mangke dadi. Mergo dinten niki antarane pasaran kalih dina niku kula jumlah, kula hitung, kula bagi niku tibane niku 6. 6 niku mapan wonten kamenanganipun Angger Baswara Kangsa. Surati mantra mangke badhe menang. Dasare napa kok pitungane 6 kok menang? Mangitung piyambak to. 6. 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang napa kalah? Menang putu. Waten enten kula sedaya mesti rampung niki mangke. Bagus. Nganti jago kula kalah sampeyan sing kula pidana. Nggih. Nuwun sewu ning niki pulsa kula telas. Kula tambahi meneh kok. Niki mboten kula hitung yen kurang kula njaluk melih lho niki. Pun sing baku jago kula menang nganti kalah tukel kulune. Kulo sing endi sing ditugel wingi.
Surati mantra kalah perang karo ngantuk kalah. Ngawut ya genah. Kesayang aku neng kene ngantuk-ngantuk piye. Oh. Wah. Jebol tiadamu. Hah? Weh. Wah. Paman Surati Wangga. Babar pisan ora nduga mono. Sing tak kudang-kudang sing tak gadang-gadang bisa prawira ing yuda. Ning malah ndrebabah ndepani lemah kaya mengkono. Ora. Kangsa dewa ora gelem nampa kanyatan iki. Jagone mundur botohe maju. Aja mung Bratasena, Ratu Mandra renak babati kulune. Kake raupa banyu sing bumi
sawangen iki wong tuamu Prabu Basudewa elinga kangsa kenantarane keluarga Mandura geger dhewe kawula sing dadi korban kakancangan. Pandliamu wong gedhe dhuwur kulite bule ora pangkling kowe sing cerimpeti sing dadi klilip mungguing netra tumrape kangsa anggene bakal dadi ratu ing Mandura. Aku bisa mukti wibawa Nyakrawati mbau denda lamun to bisa ngokop getihmu. Hop hop Anengge Sang Baswara Kangsa nggih nyumi lara dumateng lare Widara Kandhang. Anengge Sang Kakrasana deni dak nganti datan bisa obah. Mangkono prayitna nengge Sang Kakrasana. Enget lamun to pinaringan kanugrahan senjata nenggala den khusus saking asta tinancepake wonten ing jaja butul walikat nratas jantung ambyar kuandane Sang Baswara Kangsa.